guys. Apa kan apa? Aku tuh prihatin be negara iki. Apa? Masa tau bener aku nonton TV beritanya korupsi kan. Kan yo misalnya bangsa iki to. Soal gawe, soal dia wis gede. Bakal jadi presiden. Negara iki bakal maju sing korupsi kabeh tak beratas. Wah, apik-apik Feb. Aku yo pengen kayak kowe Feb. Meh bel ki Feb. Aku karo Putri neng kelas yo Feb. Oh iya. Ya, Put, bisa ya Feb. Yo hati-hati. Arep maju ke bangsa wae tapi buang sampah ora ning nggon. Sapi wedhus masuk ke. Cakep. Suket ijo mau ngono ning sawah. Cakep. Yen lingkungan ora reget, buang sampah ning tempat sampah. Wih!